Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aku karo batir-batirku kon gawe video pacelaton judule mancing iwak. Jan, gebut banget tuh. Mancing apa ya? Ya celah nyamper Alfata gisit. Ngapa kok? Lagi milih solo. Arep mendi kok? Nyamper Alfata mancing gelem ora ya? Ya mbu. Ya wis satu ayu nyong melu. Yuk. Ya gue bocan. Terus pada ngapa kok? Werumu ki ngapa? Ya lu mencelasi degan. Ya wis. Arep pada mung ndi kok? Anu kae mancing nyamper patah kae. Ya wis satu yu nyemelu yu. Ya yo gue. Yo lah. Lah. Apa nampak nek? Ya nang kok gelet. Ya atuh lah. Yo. Pancen bareng lah. Woi. Ana apa kok? Ayo Ana apa? mancing. Ayo mancing. Pancing nang ndi? Nang balong. Ayo. Ayo. Kamu udah mau pancing? Si Bembok. Tapi nang kowe. Oh iya. Kok. Yo siap. Yo. Lombane ngulet nang ndi? Kae lah kan apa? Ana kowe? Ya wis ayo. Wis. So temen sih ngarep cacing apa sih? Ya sabar ke. Cacing wis tambah uli semenek. Don. Wangi bulane yo. Orang ngorek kayu apa? Ngorek kayu, ngorek apa? Ngorek cacing, Bu. Iya, mancing. Tah. Ini buat apa ya? Gue. Bu. Jangan uli-uli kok. Iki ye. Nah. Uli. Poncos. Misalnya, sebenarnya sakit lah. Lah, cukup. Ya wis, ayo mangkat Yuk. bae. Lah, siap. Kada sekat kok golek cacinge kok. Ya mbuh kan ora ngerti nyong, Brek. Ya ayo, Con. Si temen sih. Makan lemu tuh wis. Iya cacinge no, angel bong digolek iki jebe uli wis menit tok kowe. Langkat cacingnya juga sayu pasang. Panen mu wis enteng lah. Oke. Ini jero ras ya? Ya jero. lah. Apane wae kene. Ya Mbuh kan ora ngerti. Ya mestine nu anak wong nang jero banyu ana kaya wakek piwe kowe maning lah. Di sini ada uli ya? Banget ya. Walah jan dekene malah petil lagi langka senarek lah harus udah mancing dong lah. Kok kayak wakek temen sih kok. Kene kuli. Gurame ya main banget deh. Ya bakaran. Bakaran bae enak. Enak. Coba ada uli kok. Pontos. Pontos apa ya? Bubul mo. Anu suwe temen gue masang pan anu janjane piwe sih? Ora bisa gue. Ireng geneng yo. Lah, wis kabeh nang bae. Ireng kon diu ulier. Diu gede banget. Wah, nyanggrot. Pondosan, anu es. Jadi mana? Jik kurang. Yuk, sabar mau tiba. Lu sulia burung drip. Lah, urung ge. Lah kasih lemangan kok iwake kok. Padahal ki kayaknya pas di saya nak. Udah ini ya. Iya. Rolene donem nang kene. Jangan suwe banget ke. Orang uli-uli dadinya komplit ising. Kan harus beli bar lah. Ya wis cuman nak balik. Entah ini ya. Ya lah. Iya, gue nemu di pangan gue. Hah? Gue nemu di pangan gue. Iya. Oh iya gue. Tolong. Silau. Walah, silau. Nyentet
pancing go. Pancing go. Yuk lah. Mancing ora. Templung iki barang. Sami Iya. Iya. Malah udah ayo yo. Atau pancing putar lah. Sige mal. Ya bocah mancing pada keles-kelesan. Diuli Ora uli lah bocor. Ora uli kok lek itu. Aja mikir disentik Malah malah. pada Bali. Iya Malah kan. pada teles kene. Oh, Ya anu mikir li hiu, bocor. mikir li hiu. Kelapa ya. Iya mbok lapar lah anu gede banget semene. Iya tuh lah. Iya iya banget. Yo selesai. Mantap. Video dari kami. Sekian, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.